Nggih. Salajengipun niku Bapak Putri dipun sesepuhi kalian Ibu Mujim dan lan Bu Tarmi dan TKK dan kawan-kawan. Monggo ingkang sami mirsani enggal-enggal ngasek wonten ing ngajengan. Monggo. Dadak berdua sak mendhe. Monggo. Redo, mundur, turaga. Yos. Go.
ya ya. Ya. Ais. Yo, awas. Yo. Ya. Ais. Saya cici bingung lah joget kayak. Kae. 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 Ais. Ya. Ya. Kae. Kae. Ya. Kae. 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 Ya. Kae. Ya. Resmi
pasamuan banyak kayu lali Ayo. Mundur. Ya. Ini topeng siji bingung. Piye iki? Ternyata di Pak RT. Ayo hati-hati. Bingung piye kan?
Hayya, hayya, as, ya, yo, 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 yo. Alon-alon bae. As, ya, ya,
la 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 la. Yeah. Ice. Yo, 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 yo. Yeah. Ayo. Putar, putar. Yeah.
Terus ngrembaka
Oh iya. Hot. Ayo, ayo aku bareng le Bali. Ayo, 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 ayo bareng dek. Ayo bareng Besti. Hot. Iya. Oh Wes, iya. Ya.